iki. Oh iya rek, tak durunge ndelok video iki ojo lali subscribe sing tombol abang lan like. Ojo lali komen sisan, nggih. Mulai ya. Keburitane yaitu endahe alam. Yang mandang alam itu pikiran susah jadi enak. Anggungan semangat urip kang jiwa itu. Hati pun jadi sumringah lan bunga. Yang deleng ciptaane sing kuasa. Kesucian lan endahe sinar sumber. Kanggo padane dunia itu.